Matur sembah nuwun, yes. Sing duwe dharma laras luar biasa. Matur sembah nuwun sampun kersa nderek mangayu bagya. Ngregengaken sasana wonten ing sonten menika nggih pahargyan agung sedekah bumi. Nggih, langsung badhe kula aturi minggah dhateng sasana pagelaran agung sinten menika panjenenganipun Pak Towo, Pak Supari, ugi Pak Topak wekdal kula aturaken. Yo. Bapak Towo, Pak Supari, yo Pak Topan, monggo jai-jai pongan, monggo mriki minggah dateng kalahangan, monggo sampur jai pongan, yo Pak Towo, Pak Supari, yo Pak Topan. Yo ayo, monggo. Ayo, wis. Ket mang wis ra betah kudu munggah ae kok. Basa. Kota, kamu gak takut toh? Iya toh? Kamu gak takut?
Oh biasae wis ngono kok wis kudu munggah ae kok. Wis kangge mriyane ajate desane. Alhamdulillah luar biasa matur sembah nuwun. Nggih. Gending saged, campur sari saged, monggo kasumanggaken sing penting rame, happy. Ricik angklung, pakai gending. Yo! Dharma Laras. Mirsani live streaming sugeng siang Mbak Maria sugeng dalu setengah siang
iwak pindah Arep madang lawa iwak pindah golek pocong kudu sing sayang wongan klunge kumandang jemangklong rambah runtuh rambah luhur lelakune para wiyangan tanapa Sunda rambang ronta gending gending kita gending Jawa angklung Sunda Parawi yo angklunge kumandang jemengkleng laras runtut rembek lugu lelakune para hiyangan tanah Pasundan hampa rungka gendeng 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 kita gendeng Jawa angklung Sunda para yang kita kendeng